Dene ndara-ndara kula sampun kepareng rawuh enten Karang Kadempel. Malah sinuwun ngamarta pun maringaken pusaka tetiga. Pustaka Jamus Klimasada tumbak Karawelang payung tunggul naga. Pancen iki dadi syarat supaya sampeyan iku rawuh enten padusunan, rawuh enten Karang Pradesan, nyaketi dhateng para kawula supados ngertos dhateng gesangipun para kawula sampeyan. Nek kawula niku mang caketi raos pangraosipun mang cedhaki atine. Niku padha karo wis digatekke. Bombonging kawula tanpa pepindhan ingkang mekaten kawula tansah bangun miturut dhateng sabdawuhipun Nalindra sinuwun punta lan sakadang kadheyan ingkang mekaten damel praja menika ayem tentrem embanipun para kawula gesang wonten ing kayuwangan kaya sing kula jangka niki Ndara. Dereng ngantos paripun sami Balacana Katrenjo sawaning Bambang Antasena karya cingak kang samya mulak. Semare koten prayekna semuriris. Suwene aku jaga ning tapel wates Karang Kadempel dumadakan tanpa kanyana-nyana ana yaksa ingkang ngamuk nguwuh-uwuh nantang karo kakekne Semar lan ora nyarujuki kangane Semar nggone mbangun kayangan. Sampeyan mangdo meneng mawon kula dhewe sing methukke to. Iki sing jeneng Semar. Pancen iya.